iki biyen iki pertama iki aku nuk kene iki mahku rek iki biyen. Ki apa niku? Ya nek di posisi seperti ini biyen iki madhep ning embong dan iku pohon apa iku biasa tak cukupi degane iki biyen rek. Oke. Cukupi degane tak nggo degani biyen ana sing nunggu ning kene iki. Wong sepuh ya sedulur tapi dulur jauh cuman disuruh ngerawat-ngerawat kebon-kebon ngono lho rek. Nah aku biasa iki seneni nek tak cukupi ngono kuwi. Degane aja tundu ya ben dadi klopo ngono. Malah tak entekne sak janjang tak kabeh dasar tak entekne kabeh sak janjang. Nah, makane iku saiki iki. Ae, Bang, nanti kok entek. Ya, Bang ya. Biyen awak ndi manggon ning kene ya, Bang ya, pas ngici. Biyen ning kene kan awake juwete. Juwete kira-kira sak ora iki ya? Oh, ya iku lho, sik ono iku lho. Iku, Mas. Iku. Dhuwur iku. Dhuwur juwete iku. Tapi biyen kan sik bayangno 20 tahun lho ya. Dukure iki dadi saiki wis sakmono. Dukure antene saiki Bu, wit-witane kuwi dhuwur-dhuwur banget. Aku mangko rene ku arep njaluk kunci, Mas, kunci mobil lan. Lho, ora nyekel aku. Ayo Mas sampean kok. Oh. Arep adus dulur. Adus ah. Tak remet. Oh ya, buat dulur-dulur sing penasaran isine apa rumbuk-rumbuk iki koyo apa Bandung, nah, bisa dilihat di kontennya Gibang. Soalnya sempat dijelajah. Dijelajah ning kono. Oke lah gitu, ya wis pamit sik. Aduh sing resik, manuk iki sabune. Tak goblok tak plenter-plenter ngene sampai alus. Nah, iku rek ya Allah. Temenan rek iki rumah bersejarah biyen rek sebelum ambyuk. Nah, iki disewa wong digawe. Anu kayu-kayu ini kita jenenge kaya mebel, mebel ya, kaya anak mau pesan kusen, pesan lemari, pesan buffet, wis segala macam lah iki cara ngono. Nah, soalnya Bandung kan wis ditinggal nomik Bandung sudah 20 tahun lebih. Dadi omah iki ambyuk, dadi saiki dicewa kuno. Nah, iki sebenarnya iki tamen iki aku gamel dhuwe rek wong aku duduk keluarga kene kan aku mik mantu rek. Anak keluarga besar e Mbah Mandor Rakun. Nah, iki kan cara iki didum nang anak putu-putu ngono ning mbah aku ya ora dong sik ora paham pokoke ngono soalnya kan duduk keluarga aku rek aku wis mikir apa jari lah wis mikir ngono tok ngono lho rek. Nah, iki nang koyo keluargane Pak Bambang iki mau kan ana 7 wong. Lah, 7 orang iki mang iki koyo ane sik ora ono sing berminat manggon ning kene. Karena apa? Karena sudah terbiasa hidup di kota tidak bisa hidup di desa dan kaya aneku ngono nek kaya Bandung iki kan kulino uripe iki senengane macul-macul, nandur-nandur, tangane giatelen gak nandur-nandur iki. Makane iku Bandung iki kepengin elek-elekane kepengin ngadekno gedhe-gedhe tinggo gawe Bandung daripada kontrak. Ngono lho Lur, tolong ya Lur ya, doane Lur muga-muga dikabulno ya Lur ya. Jangan skip iklan dulu. Berhubung sekarang sudah ada iklan, please jangan skip iklan ya sayang. Nah, wis ala Lur, pokoke Bandung iki dongakno ae. Bandung iki ora njaluk apa-apa rek. Njaluk dongone tok Bandung iki muga-muga sampe dongakno. Bandung iki iso sido nempati nggone nek sebelah kono iku lho, sebelah kono, tapi memang nggone sik rumput rek. Memang nek meneh arep dingoni Bandung ya iku otomatis dipaprasi ya Mas Yosi. Pohon-pohon sing gak kanggo iku ditebang dan sing bisa ada buah biarkan berbuah cek no seger. Nah iku rek makane iku Lur yo Bandung jaluk tolong nang sampean ku wabu ojo sekelip sekelip ya apa sih ojo sekelip ikan yo kakekan no ikan panu ikan kadas ikan kurap bah sembarang dingae pokoknya bah ikan cantengan bah ikan apa wis sembarang pokoknya ojo disekip-sekip pokoknya tutup mulai wene ada ana ikan panu kadas kurap putil sembarang dingae tinggal goreng iwak ben ora usah didelok ngono wene wis Bandung meneh halo langsung mulai rek ngono lho karepku ki ngono ya lho karepku cenok aku ki nang bayaran oleh bayaran opo nek nggo tuku gedhe lah iki mau ki to aku tekon-tekon nang kene iki nek kira-kira gedhe-gedhe ngono ki enek ora wong dodol lho jare ngono alam blarah nang kene wong dodol gedhe opo nah lah ya peneran to gedhe opo ki malah aneh sesuk Bandung iki arep nang omah gedhe nah nang kono kae lur yo ana pring yo ning pojokan kae nang pojokan kae nah salah satu peninggalan dari nenek moyang itu iku menek iso dibacok
dipaprasi kena dienggo cagak ngono lho lho. Nah, kok iki ono jati-jati. Iki jati, mau ni. Terus jati. Nah, iki menhe dia rondo-rondo izin titik nanggone sing duwe iki weke bulik, pernah bulik. Ora apa-apa dijaluk nggo blandar. Yo Mas yo, engko cagakane golek maneh mbono endi sing kena gigi cagak ngono lho lur, pokoke sing penting ditempuk-tempukno. Dadine banung iku gak sampe kleleran nang embung-embung mene lho. Bambung ah kleleran embung-embung. Ya wis kasarane ngono ki nek urung dhewe malah emne entuk rono miber rono, golek kontrakan rono ngono. Bendina usung-usung. Pokoke Mas yo biasa-biasa penting omahe dhewe. Sing penting ki ana gentenge, ana cagake ngono lho lur. Dadine iki sing penting ora kudanen kasarane. Yen banung nang kene sing sampean tak kandani ta. Yo pang rono wong bayang neben aku lek nyalur listrik sampean roke ki ono omah putih-putih kae. Totok kono ki sampe mbruwel iki sampe totok kene. Lek ada udan deres yo. Lara ini lah kaya ngene iki lho lur, kaya ngene iki lho lur. Kate semplah to. Lah ngene iki logur jebluk ni bani kabel pedot tengah wengi banu ki nangis mergane apa? Ora enek wangi anak cilik-cilik lampune mati. Banu wedi. Pak Bambang nang Surabaya. Pak Bambang nang Surabaya isih anse golek pangan nang Surabaya ngono. Lah wis iku lur sesuk ana cekak cukupe sejarah Bandung biyen urip ning desa iki kaya apa nek tak critakno kabeh ora mari rong dina lur temenan iki wis pokoke kok sing ngene Bandung golek kayu-kayu ngene-ngene iki sing weneng monggo Pak monggo lah kan dere kan ora ning ngono iso dek iki dere oh nggih nah ya wis ya lur ya wis cukup sak meneh lur besok sambung maneh dek ono salah kata Bandung yo Bandung jalur sepuro sing wakeh. Nah Bandung saiki andum donga dinongo muga-muga dulur subscriber kabeh dulur tercinta Bandung dulur anti skip muga-muga tak dongakno seger kewarasan ada bla ini para rezeki ini dan dimudahkan segala macam urusane amin ya rabbal alamin. Dadah, assalamualaikum, I love you.